Allahumma mulane taat karo sing lanang. Randa. Randa. Pokoknya janda semakin di depan Aiza luar biasa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhuriyatihi wa ahli baitihi wa man bisanin ila yaumil qiyamah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaihi wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Wa qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam yasba'ul mayyita salasun fayarji'u isnani wa yabqa wahidu yarji'u maluhu wa ahluhu wa yabqa amaluhu amma ba'd. Hadratal muhtaram al mukarram, para alim, para kiai, purwa hamba dua, nggih, Purwadadi, yang saya banggakan, yang saya hormati, para kiai, para alim, masyayikh, murabbi rohina, suryah, tanfidiyah, muslimat, fatayat, kipi ansor, banser, ngarsanipun Romo Kiai Sobirin, Bapak Ustadz Tasroni, Bapak Kiai Muslih, Bapak Kiai Dasari, Bapak Ustadz Mihrodji, Mas Ustadz Taufik Umar, lan sedoyo para kiai, para alim, yang saya banggakan, yang saya hormati, keluarga besar Saibul Bait, Bapak Rosid, Ibu Sulasmi, pengantin Hanyar, Mas Muhammad Hafid, dan Mbak Winda Istiqomah. Muga-muga dadosaken keluarga ingkang sakinah, mawaddah, rahmah, barokah. Enggal-enggal cepat meteng. Diparingi dzurriyyah ingkang saleh salihah, alim alimah, manfaat maslahah selamat dunia lan akhirat. Allahumma. Sedaya tim grup Hadrah Simturar yang saya banggakan, dan sedaya para jamaah, para rawuh, ma'asyiral muslimin muslimat, hadirin hadirat, muta'allimin muta'allimat rahimakumullah. Allahumma. Sarang-sarang kula dherekaken buka manekung puji ngarsa dalam Allah Subhanahu wa taala. Tahmid sesarengan biqaulina alhamdulillahi rabbil. Shalawat ma'a salam kasanjungaken Nabi Agung Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang kita nantikan, yang kita harapkan syafaat dunia lan akhirat. Amin. Allahumma. Bu, ki acarane acarane pengantenan. Bular matur sing akeh-akeh sing pirang-pirang perkara pengantenan, anane mung gledheg. Anane mung ngandani penganten sing ngandani urung tau dadi mulane mongko perkara pengantenan sekilas. Nggih. Kula badhe matur ayate Gusti Allah. Allah le dawuh kaya niki. Bismillahirrahmanirrahim. Wasta'inu bis-sabri was-salah wa innaha lakabiratun illa 'alal khashi'in. Wasta'inu bis-sabri was-salah. Masyarakat purwa hamba diperintah karo Gusti Allah, dikongkon karo Gusti Allah, kon jaluk tulung karo Gusti Allah. Dalane jaluk tulung adalah orang terima gembor-gembor,
ora trima melung tapi len jaluk tulung dalane bisa beri wassalah carane sabar karo salat wa innaha lakabiratun tapi singarane salat kuwi pancen barang abot illa kejabane alal khosiin kejabane wong sing pada khusuk barang kula angen-angen ayat niki bu barang kula angen-angen ayat niki jarene pangeran jarene Allah salat kuwi pancen abot pancen iya begitu Allahu akbar kocap kene makbar karena bubar mbu nek jenengan nek kula kaya niku Allahu akbar ibune Allahu akbar jangan urung ditutupi Allahu akbar ing BLT mudun maning apa ora dan sebagainya pikirane warna saking angele sing aranane salat kuwe mau saking abote sing aranane salat kuwe mau Kanjeng Nabi nambahi dawuhe asyratu nafarin la yaqbalullahu sholatahum saking abote sing aranane salat saking berate sing aranane salat wa innaha lakabiratun mau jebule apa bukan Kanjeng Nabi dawuh ana 10 golongan kulon jenengan ora Tegal ora Cilacap ora Suradadi ora Maos ora Tegal ora Cilacap ora Pemalang ya odong-odong nyarter tok ya saking abote bu ana 10 golongan uwong sing salate mung trima pledang-pleding jengking mung trima oli kesel tok ora li ganjaran apa-apa cara nang purwa hamba ya cara kerjane kerja bakti mung oli kesel olah kabayarane ibune pengen langka bayarane kerja bakti setahun sepisan ora masalah kerja bakti 6 bulan sepisan ora masalah tapi kerja bakti dina pada bae wong pada salat ngibadah tapi laka ganjarane cara Imam Zarkasi mung gugur kewajibane tapi laka bayarane cara pangeran mungguh ganjaran nggih ana pira Bu jebule ana 10 golongan halo Allahumma shalli ala Muhammad ke mumpung jenengan oli ngaji ngarepi masjid. Leres, mulane kula sisan gawe matur. Ana 10 golongan asyratu nafarin la yaqbalullahu sholatahum. Kula jenengan pledang-pleding jengkang-jengking kesel esuk-esuk tangi iya tapi cara Imam Zarkasi mung asal oli gugur kewajibane tok mung rampung syariate tok tapi laka ganja cara wong kerjane kerja bakti oliye mungkes kepengin boten ampun nggih mulane ibune jere semangatnya ora pengen masulin maka silakan hindari golongan dari 10 orang golongan niki nggih nomor 1 wong sing salate diarani kerja bakti mung pragat salate tapi laka ganjarane selesai salat laka bayaran mungguh Gusti Allah aulia mung kesel gugur kewajiban iya tapi laka ganjarane siji Mas nomor 1 shalla wahidan bi ghairi qiraatin ya kue sapa terutama rajulun shalla wahidan bi ghairi qiraatin wong terutama wong lanang sing salat dhewekan kemudian ora pate khusyuk ora banget bisa khusyuk pikirannya begitu takbir pikirannya belara-belara mana bubar wong lanang salat dhewekan
Mulane tulung wong lanang-lanang cah nom-noman, keluarga Purwahamba, besok nek pan gawe umat kula sarankan aja perek-perek masjid karo musola. Nek bisa sing perek kuburan. Ibune, "Pimen Mas, kaya niki Bu, kenapa kula menyarankan gawe maja perek-perek masjid musola? Mergane dadi tanggane masjid, tanggane musola kuwe abot." Apa? Abot. Abot. La sholata li jaril masjidi illa fi masjidi. Ora sempurna salate wong sing umahe perek masjid perek musola. Termasuk panganten lanang nggih. Umahe ngarepi masjid. Ya, niki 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 masjid. Mubeng ngubengi masjid ngati-ati. Ora sempurna salate wong sing minangka dadi li jaril masjidi umahe perek cedak dadi tanggane masjid musola. Ibune takon, singarane tangga masjid Sipira Masulin, singarane tangga masjid kuwe Bu, 40 umah saka masjid. 40 mangetan, 40 mah ngulon, 40 mah alor, 40 mah ngidul. Ana sing takon, lha nek umahe miring. Pada baik. Pokoknya sekitar gudekan niku, nggon niku 40 rumah dari masjid niku adalah tanggane masjid, tanggane musola. Nggih. Ora sempurna salate wong sing dadi tanggane masjid, tanggane musola tapi milih salat dhewekan. Sah apa ora? Mungkin saged sah, tapi ora sempurna. Sing ngarane ora sempurna si pimen kaya niki. Ibune dandan, ayu, glowing, cantik, mempesona, aduhai, asolole. Dandan ayu, cantik, tapi ora sempurna si pimen. Misalnya saking kesusune, saking cepet-cepet kepengen perpan mangkat ngaji, akhirnya dandane ora fokus. Sidane lipstik munggah bathuk. Bulu mata mudun lambe. Mergane apa? Ora sempurna, saking cepet-cepet pengen peragat mangkat ngaji. Atau sampean dandan ayu, cantik mripate nganggo biru-biru, ya. Softline kae Bu, biru-biru, pipine sogi blush on, lambene abang, kurang abang dibepekna godhong jati men rada abang. Wis pokoke cantik bathuk ya apik, pipine ya apik, bulu mata ya apik, alise ya sae, lambene abang mening-mening apik. Wis dadi ayu cantik, tapi saking cepet-cepet ora kelingan, mangkat ngaji kelalen ora katokan. Mergane apa? Mergane kesusu kemrungsung ora sempurna. Monggo salatul jamaati afdalu min salatil fardhi bisa be'ina wa isrina darajat. Sing arane salat jamaah kuwi mono luwih apik ketimbang salat dhewekan, dijamin karo Gusti Allah ganjarane 17 derajat. Tapi nek salat dhewekan ganjarane mung siji, kowe bae ora pati ya khusyuk. Nggih, mulane nomor siji niki Mas penganten, masyaallah nggih, Mas Hafid, jenengan dadi tanggane masjid, tanggane musola, silakan yang pertama masjid itu gede nih luar biasa, diramekna. Bangun masjid kue angel, tapi lebih angel adalah ngiseni masjid. Nggih. Sing nomor loro. Uwong saba sing salate kerja bakti. Nomor siji adalah uwong sing salate dhewekan bacaane ora pati ya bener. Wis kerasa ora pinter maca Quran, salate dhewekan. Niki beda cerita, ora pinter maca Quran lah. Ora maca Quran lah, tapi salate jamaah, salate sah. Walaupun ora maca Fatihah. Niki cara Imam Hanafi, cara Imam Maliki, Imam Hambali mengatakan salat jamaah jenengan dadi makmum walaupun jenengan menang bae kaya watu. Menang bae kaya watu ora maca apapun.
Ora macam apa niki. Imam sujud melu sujud, imam ruku melu ruku, niku salate tetep sah. Beda niku lho jenengan salat dhewe kan Fatihah ora bener, ora sempurna, ora patiya sah. Terus niki salat jamaah niku masyaallah luar biasa. Khusuk ora khusuk kok melu salat jamaah dinilai khusuk. Imam ngimami sholat jamaah ora pati fasih lah, tapi kersa ngimami sholat jamaah ngiridaken tangga-tangga kon melu jamaah niku tetap sah. Walaupun bacane ora pati fasih niki. Barokah sholat berjamaah. Sing nomor loro, wong sing jengkang-jengking pledang-pleding. Tapi sholate kerja bakti. Nomor loro, rojulun yusolli wala yuaddi zakata. Wong sing pledang-pleding nang purwa hamba jengkang-jengking salat jengkang-jengking tapi ora bayar zakat sing wajib wis mencapai nisabe zakate ora dibayar. Pada bae ngerampok bandane fakir miskin. Ana zakat tijaroh perdagangan, ibu buka warung, lem buka warung bukake misale awal sawal sampean buka warung warung kemudian mengko dizakati ditokna zakate nalikane rampung wulan Ramadan jenengan ngetokna zakat di total sepira banda sing dijual belikan di total sanane kios pira regane maka ditokna zakate setahun itu 2,5%. Para petani-petani, kalau jenengan panen wis mencapai nisobe pari garing adalah seton 6 kintal. Terus, niku nisobe pari garing adalah seton 6 kintal. Niku sudah wajib zakat. Zakat niku seton 6 kintal gabah garing, niku wajib zakat. Lah nek beras niku 8 kintal. Oke jenengan panen, wis mencapai nisobe, wis kira-kira seton 6 kintal, jenengan wajib zakat. Pira ari banyune bayar, irigasine bayar, nikule zakat 5%. Tapi nek orang bayar, banyune banyu udan, tada udan, pokoknya banyune orang bayar, orang datang majegi banyu, maka zakatnya 10%. Nggih, niku zakat pertanian, zakat tijaroh, zakat perdagangan. Masyaallah niki aja nganti salat kula ora ditampak mung gara-gara nanduk atau ngerampok bandane fakir miskin. Leres aja nganti dadi wong pel, wong bah, betit, kumet. Paham? Nomor loro. Nggih. Sing nomor 3, Bu. Sapa wong sing dadi atawane salate marakna dadi kerja bakti sing nomor 3 adalah imamu kaumin wa hum lahu karihun. Ya kue imam sing sombong, imam sing pecicilan, imam sing ora pati disenengi karo jamaah. Hari ini kulon jenengan pada kesenangan rebutan dadi imam, saking sombong egois dadi imam, kita mengatakan pokok masjid kene nek kudu nyong sing imame salate ora pati bener. Lho nggih. Kesombongan. Sayyid Alwi Al-Maliki kaya ngopo ngalime, tapi beliau jarang-jarang kersa dadi imam. Gus Baha kados napa ngalime, tapi beliau jarang-jarang kersa dados imam. Mergane abot alu wong kepenak dadi makmum, terima beres. Allahumma. Ning kula matur kaya niki aja kabeh-kabeh dadi makmum kala kasing dadi imam. Paham? Maksudnya imam sing sombong, sing ora memperhatikan karepe jamaah. Lah pana Mas anak? Mas Ulin dalem kula nek salat kadang-kala milih-milih pimen yang ngulit sing suratane pendek-pendek. Ngulit imam sing maca suratane pendek-pendek. Imam memang aja sombong, aja egois. Dume apal Quran, ngerti suratan sing dawa-dawa, ngimami masyarakat karepe dawa aja. Justru Kanjeng Nabi malah menegur maido
imam sing bacaane dawa-dawa akibate marai fitnah. Sing ditegur dinasihati oleh Kanjeng Nabi dudu sing dela-dela kulhum mboten. Justru malah orang yang dimaido dipaido nang Kanjeng Nabi, imam sing egois orang memperhatikan jamaah. Salate dawa, suratane milih sing dawa. Padahal masyarakat nang desa paculane ditinggal sawahe, ditinggal dagangane, ditinggal perlu mangkat salat jamaah, kok imame egois karepe salate sing suwe-suwe dawa-dawa, suratane dawa. Akhirnya ibune kan ninggalaken dagangane kene adzan, hayya 'alas shalah. Maghrib misale, ngisa misale, ibune kan nyerantakna wektu lah yang tak salat jamaah lakono mangkat ninggalaken pecel, ninggalaken martabake, ninggalaken gorengane, ninggalaken tahu ajine, ninggalaken kompore, lagi masak padahal. Lanyong tak mangkat terpan mangkat salat, mangkat set. Nyerantak nang ninggalna cucian, ninggalna dagangan, ninggalaken warna-warna. 5 menit lah mangkat salat jamaah. Set. Jebule imame, masyaallah, nom. Imame hafal Quran, tapi orang memperhatikan kebutuhan jamaah. Dawa ibune Allahu Akbar. Imam bismillahirrahmanirrahim. Rampung waladhdallin. Amin. Ibu kan batin, selek geseng. Ayo, imam batin. Kulhu. Jebule imame hafal Quran, mo sing pendek-pendek arepe sing dawa. Bismillahirrahmanirrahim. Kulhu. Gening toha. Dawa. Akibate ibune merasakan, ngerti urapan salat mene-mene, salate tuha. Kulo sing apa? Akhirnya marai fitnah. Kula matur jamaah itu ada 2. 1 jamaah mahsurin, nomor 2 jamaah ghairu mahsurin. Bedanya apa, Bu? Jamaah mahsurin gue, jamaah sing siap lahir batin dipasrahna imam. Arab dawa, ayo, Arab suwe ramasalah, Arab pendek, alhamdulillah. Niku mahsurin. Contohnya, teng pondok. Sing wis siap lahir batin. Pak Kiai, monggo Kiai. Suratan dawa-dawa kula nderek, suratan sing panjang sanget nggih kula manut, sekali serekang teko sejus ra masalah. Kenapa? Wis siap. Mburi siap, ngarep siap. Itu mahsurin. Tapi nang desa-desa ora bisa. Sopir-sopir truk kepengin melu salat ninggalaken truke. Sopir-sopir bis repan melu salat ninggalaken bis penumpang sedela mbora paling suwe ya 7 menit mbora melu salat berjamaah. Atawane memang sopir anak papa tapi ora patia kuat suwele ngadeg asam urat. Leres asam urat. Bisa ora kober ora bisa suwe-suwe ngadeg, tapi Mbah Putri, Mbah Kakung nyerantakna salat berjamaah. Artinya apa? Kula matur, masyarakat purba hamba apapun kulon jenengan iki latar belakangipun, tapi kersa salat berjamaah itu sudah prestasi yang luar biasa. Kenapa? Ninggalaken sawahe, ninggalaken toko, ninggalaken umahe, ditutup sedela, perlu mangkat salat berjamaah. Allahumma niki Pak. Nggih. Jamaah gana loro siji mahsure sing siap lahir batin maring imam sejus ayu, 2 jus ayu, 3 jus ora masalah. Tapi teng masyarakat purwa hamba ini sesuatu yang luar biasa, wis kersa mangkat salat berjamaah rosa digawe suwe-suwe ajangan dimarahi fitnah. Pengerti urapan mene-mene salat jamaah kene suwe. Nah, nggih, akhirnya dadi wegah salat berjamaah. Nggih, niki. Monggo niki. Sing nomor 4, uwong sing pimen Bu, sing salate dinilai dadi kerja bakti, sing nomor 4 adalah sahibul khamri. Wong sing senengane mendem-mendem, minum-minuman arak. Sing memabokkan senajan ora mabok, tapi banyu keras mlebu, minuman keras mlebu.
Insyaallah nek wong tua insyaallah ora pati ya. Tapi kita khawatir cah-cah nom-nom, ya. Anak-anak kulan jenengan pimen, ya Allah. Monggo lah sarang-sarang. Aja dipoyoki, aja diwadani, dikandani wajib, diomongi wajib, tapi dipoyoki aja. Wong nek moyok biasane ngoyo. Leres? Iya, mulane kula ora wani bocah mendem ora bisa. Nang, mendem ya nang. Ki Mas Ulin nyatu kumaning. Mani modar. Sisan kene ku malah. Ya kula mboten wani moyoki, mergane kula kelingan dhewe Kanjeng Nabi, man ayara akhahu bidzambi lam yamut hatta ya'malahu. Sapa wong madani ngece mengenyek. Apa mengenyek ya? Ya mengenyek lah ya. Ngenyek, ngece, menghina, moyoki. Lam yamut dheweke ora bakal mati hatta ya malu kecuali dia melu nglakoni barang sing pada. Cara bahasa Tegale sapa moyok biasane melu ngoyok, sapa madani biasane melu-melu nglakoni. Leres? Mulane kula mboten wani madani bocah mabok ora wani. Mergane orang ngerti dina esuk ya. Orang ngerti. Orang ngerti dina esuk apa besuke, orang ngerti naudzubillah kan siapa ngerti. Mulane kula ora wani belas. Nek ngandani wajib, ngomongi wajib, ngiguaken sing apik wajib, tapi kon moyoki madani kowe iku mabok-mabok batire setan ora belas, ora wani. Ora wani. Ayo nang tekandani sing apik, nasihate sing apik tapi aja pisan-pisan moyoki. Leres? Nih. Sing nomor 5, akilur riba. Wong sapa sing salate kuwe kerja bakti, salate bledang-bleding. Iya. Tapi salate kerja bakti rang angsal ganjaran. Nomor 5 adalah akilur riba. Wong sing senenge mangan duit riba. Duit manak meteng tua. Duit manak meteng tua. Iya. Contoh, jenengan nyili duit 1 juta. Tapi sing nyili ngomong, "Oh, ki kudu dibalekna secepete." Kok nganti sebulan ora dibalekna, maka ki duit manak meteng tua. Kok balekna ne 1.100.000. Kok nganti nyabrang 2 wulan, balekna ne 1.200.000. Kok nyabrang 3 wulan, balekna ne 1.300.000. Niki jenenge arane duit riba. Ya kuwe sing arane manak meteng tua. Duit manak meteng tua. Kuwi jenenge riba. Hati-hati. Leres? Ini perkara barang haram. Mergane apa? Mungsuhe setan. Salah satunya adalah apa? Mutawariun anil haram. Ya kue masyarakat purwa hamba sing ngati-ngati banget perkara barang haram. Ki kepriwe halal apa ki gone sapa, ki riba, enggak nyong ngutangi wong, ngutangi. Memberi hutang. Ya, memberi hutang. Ya kue ngutangi bener. Ngutangi uang awe 1 juta kon balekna 1.100.000. Kok nyabrang 3 bulan kon balekna 1.300.000 niku riba. Nggih, riba. Niki. Sing luwih parah maning utang 1 juta metu duit mung 900 kon balekna 1.300.000 kayak luwih-luwih sang saya nekek. Leres? Ngati-hati. Niki ngati-hati. Perkara haram niku ngati-hati. Nggih, ora kerasa, iki dosa ora kerasa. Sing nomor 6, wong sing pimen adzan. Allahumma sholli ala Muhammad.
Allahumma sholli ala Muhammad. Sing nomor 6 wau gangsal. Nomor 5 akilur riba. Wong sing seneng mangan duit riba. Meteng apa mau iki? Iya. Duit manak meteng tua. Sing nomor 6 wong wadon. Iya ki wong wadon. Wong wadon meteng tua. Nomor 6 siapa Bu? Wong sing salate kerja bakti nomor 6 adalah wong wadon sing duwe tanggungan rupane bojo lanang, anak sing ditanggung karo wong tua, tapi nginep mana-mana lunga ora pamit, cara bahasa Tegale arane ming. Mulane Mbak Winda nggih. Mbak Winda nek arep repan dolan-dolan niku diwajibkan pamit. Nginep-nginep saya. Arep nginep nggone Bu Gede lah, arep nginep nggone ibune lah nang kana wajib metu saka omah sing lanang pamit karo sing lanang. Lah nek Mas Hafid ora wajib pamit. Wong lanang lunga-lungan ora wajib pamit, cuma apik ke ngabari. Laporan nggih. Dek, mau Dek ngundang Dek. Dek, pan mana Mas? Pan ngono ngene endi repan endi dolan Tegal atau Cilacap. Wong lanang kuwi ora wajib pamit, Bu. Sing wajib pamit adalah ibu. Suami ora wajib pamit, cuma bagus sing ngabari, laporan, "Dek, aku arep maring Cilacap. Dek, aku arep maring Arep. Dek, aku arep maring Demak," misale. Ben ngapa? Ben mengko nek ana tamu, ibu ning ngarti. Luru, bapak sing luru ini ku ngarti. Ibune jawabane, "Bu, bapak teng pundi?" Tapi nek ibune ora dipamiti kan bingung jawabe. "Bu, ibu bapak teng pundi?" "Mbok kene minggat mbok." Ora idep. Ora idep. Malah bocah lanang diminggat-minggatna. Mergane apa? Sing lanang tindakan rada ado ora laporan. Walaupun suami ora wajib pamit, tapi bagusnya laporan. "Dek, pan ngene, pan mana, dan sebagainya." Istri wajib pamit kemanapun. Karena apa? Istri tanggungannya bojo lanang, tanggungannya seorang suami. Sekalipun mangkat ngaji wajib pamit. Awas sampean ora pamit. Nah, ini ku. Ya, ngarep ngaji lah wajib Pak. Ben ngapa? Obah obahe bojo wadon diridani karo bojo lanang. Allahumma niku. Sing nomor 6 wong sing ditanggung nang wong rupane bojo wadon nang bojo lanang, anak nang wong tua, nginep-nginep lunga-lunga kok ora pamit tetep dihukumi minggat. Nggih. Sing nomor 7 wong sing salate mung kerja bakti. Ya kuwe wong lanang wadon bebojoan sing pada tukaran ora rampung-rampung. Bojo wadon ora diridani bojo lanang. Semana uga. Bolane cepet-cepet tinggal-tinggal njaluk ya dirayu. Dijak mangan bakso. "Dek, wis lah Dek, nek mutungan aja ketahuan-tahuan Dek." "Apa sih?" Misale, "Apa sih?" misale, "Dek, wis lah Dek." "Apa sih? Ngalih." "Wis ayo, wis bakso ya. Emoh. Ayo bakso beranak." Pakane bakso pirang-pirang nang Tegal. Bakso krikil, bakso mercon, bakso pernah bakso beranak sing paling bahaya kan bakso beranak yang metenge karo sapa. Bakso beranak jajal ya. Ya sing gawe ya, cuma metenge karo sing gawe. Masyaallah. Sing nomor 8. Sing nomor 7 lanang wadon terutama bojo wadon ora diridani sing lanang. Ya kue pada tukaran ya, pada cenggerengan, pada kerengan, pada ora akur, dan niki sing nomor 7. Sing nomor 8 ki wong wadon maning jebule. Wong wadon terus kok.
Wong wadon sing pimen, sing salat nalikane salat pledang-pleding rambute katon. Mulane jenengan nek salat ya kudu sing ati-ati, rambut sak rambut sehele rong hele sing ati-ati. Mulane siki wis ana apa arane Bu kae? Ciput apa arane lah model-model ciput kae ya. Ben ngapa? Jenengan ruku ora bingung-bingung, udeng-udeng. Udeng-udeng arane. Nggo sing kok kae nggo adus kae ngono segini sampean ya. Nah iku mulane ngati-ati Bu. Kadang kala kan lagi sujud ora kerasa anak angin, rambutnya ngelembrem-buring ngene. Ya leres. Misalnya dijiret, diparingi, engko niki dalam rangka kehati-hatian wong wadon. Karena rambutnya wong wadon niku aurat. Sing nomor 8. Sing nomor 9. Sing nomor 9 niki. Heeh. Imamul Jair. Ya kue pemimpin sing dolim. Termasuk bojo lanang. Bojo lanang kan juga pemimpin rumah tangga niki Mas Hafid. Aja dolim. Hari ini kadangkala wong tua nuntut maring anak ben anak soleh. Dek, aja dadi bocah sing duraka lu, dadi bocah sing manut lu, sing soleh lu. Wong tuane pimen, uli ngajari. Wong kadangkala anak kalimat wong tua kampret anake kalong, wong tuane nyopet anake. Ora adoh saka wong tua. Mulane dulu Mbak Sayyidina Umar pernah diprotes, dijaluki tulung kali tiang. Wahai Khalifah Umar, apa? Nyumpan jaluk tulung. Jaluk tulung apa? Kula niki dua anak angel, duraka, ora manut. Oh. Apakah Mbak Umar langsung mengatakan anak sing duraka, neraka? Tidak langsung memvonis seperti itu. Tapi Mbak Umar di anakmu kon mene. Diundang set. Nang, ki bapakmu, nggih. Ki bapakmu wadul karo aku jarane kowe dadi bocah angel diatur. Dadi bocah duraka, dadi bocah ora manut karo wong tua. Bener? Nggih, kaya-kaya. Kaya-kaya ora manut karo bapak. Kowe iki anak sing saleh. Ngapunten Mbak Umar, kula instruksi. Instruksi bocah. Saya tanya Mbak Umar, apa nang? Apakah saya anak? Kula kan dadi anak. Apakah saya punya hak atas orang tua saya? Kowe dadi anak duwe hak nang. Bapakmu duwe kewajiban wong kowe. Pinten Pak Umar? 3. Nomor 1 adalah memilihkan ibu yang baik. Kowe hake anak. Bapak luru bojo aja asal ayune. Aja asal glowing, aja asal cantik. Tapi sing apik nggo anak-anak. Niki Mas Hafid niki. Mbak Wilinda. Nomor 2, tugasnya wong tua nggo anake, hake anak adalah diberikan nama yang baik. Namanya wis apik Hafid. Jenenge wis apik arane Winda, wis apik. Lebih apik maning Ulinuha, lebih apik maning. Sing nomor 3, ayyu'allimahu alkitab ay Al-Qur'an walau biharfin. Mulang kitab rupane Quran walaupun 1 huruf. Diparingi akan datang anak niku hake anak. Tapi ternyata lare niki gugat tapi anak alesane ora asal gugat ora asal durhaka. Ngapunten Mbah Umar, saya durhaka maring wong tua, memang tidak dibenarkan durhaka karo wong tua. Tapi bisa kula kaya niki mergane bapake kula wis mendului dulu durhaka teng anak. Lho jebule anak Mas. Wong tua durhaka marang anak. Siji Mbak Umar, jenengan dawuh bapak kon milihaken ibu sing apik nggo anak-anak. Nyatane apa? Bapak kula si anu si fulan dia milihaken kula ibu asal wadon asal ayu. Tapi ibune kula dari kalangan majusi. Pimen didik kula. Nomor 2, jenenge kula ngerti Mbak Umar sapa? Jenenge kula diarani Kumbang. Anaknya dijenengi Kumbang. Ya tawon, ya kumbang sing ngentup-ngentup nika nang ndi mencolok. Ya. Sing nomor 3, babake kula babar belas mulang teng kula. Ora gelem ngandani sing apik, ora apa maning mulang ngandani bebelas. Detak mulang Quran. Jadi wong tua nganggo karepe dewek anak dicoraken. Ngati-ati. Anak kalimat mantaroka waladuhu jahilan kullu dzambin amilahu alaihi. Endi wong tua seda wong tua pejah tapi anak-anak ditinggal nang alam dunia dalam keadaan bodoh, ora pengerti perkara agama, kullu dzambin amilahu alaihi. Mangka dosane wong
Anak nang alam dunya segede apapun dibrukna maring wong tuane. Lho sing dosa kan anake, iya. Sing maksiat kan bocah, iya. Kenapa wong tua nampak dosa? Dosane wong tua adalah membiarkan. Membiarkan bahasa Tegale mengejorkan. Mengejorkan, membiarkan anaknya bodoh, ngaji yang ngono, ora yang ngono, sholat yang ngono, ora yang ngono, wong tua bombong-bombonge dewek, anak dibiarkan perkara bodone, niku juga bisane anak maksud kaya niku tidak lepas sakal lepas tangane wong tua anggone didik anak. Ora bisa mulang agama lah, kandhane sing apik sore-sore nang ngaji, nang sholat, niku ngandani sing apik. Walaupun wong tua ora bisa mulang, tapi menasehati. Karena roh napa mukminun nasihun. Wong sing disenengi Kanjeng Nabi, wong sing pada imane ngandani sing apik. Allahumma. Dek, wis sore ngaji. Dek, wis anu adzan aja dolanan tip radio ben. Dek, adzan aja HP-an ben ngandani sing apik. Tapi ini dibiarkan bocah bodoh keterusan, wong tua sedak, wong tua orang ngerti apa-apa tapi nambah dosa. Lah dosane wong tua apa? Membiarkan nalikan bareng anak nang alam dunya, anak bodoh, wong tua orang ngaru-arui, wong tua orang merentah sing apik. Naudzu. Niki nggih. Sing nomor pira? Sing nomor sanga, pemimpin sing zolim, baik pemimpin negara, pemimpin kecamatan, pemimpin kabupaten, pemimpin desa, minimal pemimpin rumah tangga. Leres? Jadi wong lanang aja dolim karo sing wadon. Ya sing wadon ya manut karo sing lanang ben salat ora kerja bakti. Sing nomor 10 adalah kulon jenengan salat tapi salate ampang. Orang rasakna rawuhe Gusti Allah. Orang rasakna rawuhe Kanjeng Nabi. Salat iya tapi maksiate sang saya dadi. Nggih, niku monggo berarti wong barokah salat kan dadi wong ora tegelan. Ibu kan salatnya kayak niki. Allahu Akbar. Kan kayak niki. Apa nangkane beda? Allahu Akbar. Murah ya? Allahu Akbar. Ki maknane apa? Ibune salat dadi wong aja tegelan. Minimal aja tegelan. Nyong dilara-lara, nyong dielek-elek, tak bales apa ya. Laura lah wong nyong salat kok tak atine tak godoki tak jagani. Kan kaya niki. Ora lah, ora tegel, ora lah melas, ora lah. Kan kaya niku. Jenengan salat kan kaya niki. Allahu Akbar. Jenengan dilara-lara, jenengan dipitnah, jenengan diomongi atau dirasani elek. Tak wales sih nyong mampu tapi ora lah. Ora nyong salat kok tak atine tak jagani. Kan kaya niki. Atine tak godoki, tak jagani. Dadi wong aja tegelan ora lah. Nyong yang mampu bales saking kecile, saking gampange ning ora. Faman afa wa aslaha fa ajruhu 'ala Allah. Allahumma barang siapa awe pangapura, awe apik kebagusan maring sing larani kulan jenengan apot. Gusti Allah paring ganjaran gede. Allahumma 10 niku monggo angen-angen kersane kula jenengan salat dadi ora kerja bakti. Oli mungkes selaka ganjar sapa bae siji salate dhewekan bacaane ora pati ya bener. Nomor loro adalah wong sing salate mantep tapi ngerampok bandane fakir. Miskin ora gelem ngetokna zakat. Leres? Sing nomor telu adalah wong sing ngimami tapi egois. Ora disenengi karo jamaah. Sing nomor papat adalah wong sing seneng ngombe-ngombe minum-minum minuman keras. Contohnya es batu. Minuman keras ya. Contohnya sing memabukkan. Walaupun leng minum orang anti mabuk. Hati-hati. Memang kita naik wong teh insya Allah terkondisikan. Tapi anak-anak kulon jenengan gara-gara pergaulane. Nggih. Hati. Sing nomor 5, akilur riba. Wong sing senenge pada mangan duit riba. Sing nomor 6, wong wadon. Wong wadon karo anak-anak sing dadi tanggungane wong tua, bojo wadon tanggungane suami, punya kewajiban lunga pamit jebule lungane ora pamit. Nginep-nginep kok nganti ora pamit, cara bahasa Suradat diarane minggat.
Kayak Sri Minggat sidane. Dang Balio Sri. Nah niku tuku terasi ora bali-bali. Sing nomor 7 wong wadon maning. Wong wadon sing dibenduni karo bojo lanang. Jane wong wadonnya tak walik, gampang suwargane. Carane wa ata'at zaujaha. Ya, kemudian taat karo suami. Ya, taat aja ora taat, lunga-lunga pamit. Ya, sing nomor 7 taat karo bojo lanang. Wong wadon nang Suradadi salat fardune apik. Puasa Ramadane kecekel apik. Nomor 3 taat karo bojo lanang. Wong wadon model kaya niku mati sewaya-waya kecekel manjing surga lewat pintu mana saja. Allahumma mulane taat karo sing lanang. Randa. Randa. Pokoknya janda semakin di depanmu Aiza, luar biasa. Sing nomor 8, leres 8. Apa nomor 8? Nomor 8 adalah wong sing lanang wadon pada wong wadon sing salate rambute ora ditutupi. Ruku kruduk apa kae nemu kena ketarik, rukuke ketarik, rambute nglembrek katon. Bagian mene ya, bagian sini kula jenengan iki rambute mulane ibu-ibu leres leng kerudungan niku nek lagi salat, rukuh niku salat ya tetep nganggo ciput. Apa rene? Udeng-udeng ya. Ya batok lah, batok mbura apa ki. Sing nomor sanga pemimpin sing dolim sekalipun kepala rumah tangga ya sing adil niki Mas Hafid dadi kepala rumah tangga aja dolim. Haknya istri apa, kewajiban Anda apa, haknya suami apa. Dadi lanang wadon punya hak dan kewajiban. Aja karepe nuntut hake kewajiban nih babar blas. Niki berarti pemimpin sing dolim. Sing nomor 10 salat tapi kaya-kaya. Udu tambah apik malah tambah melarat. Tambah remuk, tambah maksiat. Ya kayak dene wong mangkat kaji. Mangkat kaji kan balik kaji kan nanti diteni ana rong telung perkara. Haji niku modelana telu. Siji haji mabrur, loro haji mardud, telu haji makbul. Apa arane? Siji mabrur, loro mardud, telu makbul. Bedanya apa Kang Ulin? Angger mabrur kue haji sing laka walesane apa-apa kejabane ganjaran suwarga. Engkan sing nabi sing dawuh al hajjul mabruru laisa lahu jazaun illal jannah. Wong haji kok mabrur kuwi laka ganjaran apa-apa kejabat diparingi ganjaran suwarga. Saking swargane mulane abot dadi mabrur. Apa gue? Ya gue sing mone kaya kae begitu dadi kaji sang saya apik. Sing mone medhit bakhil, le bakhil ngalihim waladolin. Saking medhite. Luar biasa. Tapi begitu balik kaji malah tambah bakhil, tambah eman. Ya, loman, pawean, seneng awe, nyah, nyocang, cung, cerat, cerit. Trot. Ya, niku wonge kepenakan. Maune wonge blas ora doyan jamaah. Begitu balik haji, Masya Allah, ahli jamaah. Ora ketang mung terima sholat maghrib tok. Ini alhamdulillah sana perubahan. Niki berarti mabrur. Maksudnya perubahan orang lebih baik niku mabrur. Tapi abot, saking abote bertahan pirang dina. Balik haji teh iya, sapa-sapa salam, sapa-sapa salim. Pak Haji, sawan yo. Nyuwun pendongane ngene, cekel sirep Bismillahirrahmanirrahim. 9. Ya. Kowe sedina nang omah ya jubah putih. Sorban putih. Apa maning? Cekelane tasbih apik. Sedina rong dina wong pada sowan, tangga-tangga kan disunataken sowan. Makanya nek saking Suradadi ana sing balik kaji jenengan disunataken sowan. Tapi lek sowan nek saged aja wengi-wengi awan niki teng kitab diceritakan kaya niku. Nek saged sowane aja wengi-wengi awan. Leres jenengan kaya niku awan-awan sowan ngalap berkah Pak Kaji
Mergane kaji ning nembe kondur kowe diparingi Allah Gusti Allah titipan malaikat sing 40 selama 40 dina. Kowe ngrewang hitungane Pak Haji Bu haji. Niku jenengan ngalah berkah Mbah Haji nyuwun pendongane Mbah Haji kondongan. Nek saged awan. Wadene kok brewengi ya pimen maning. Tapi nek saged disunataken niku awan sowane awan. Mulane sing nang omah disunataken gawe panganan. Keluarga Pak Haji niku nampak kajar prawu balik niku kon gawe nakiah. Kita kadang kala kewalik Bu. Kualik apa Mas Ulin? Arep mangkat kaji gawe acara walimatus safar, balik kaji amleng. Mas Ulin misalnya nyong mangkat kaji terus, tapi nyong ora gawe acara walimatus safar pimen lil haj pimen, ora masalah. Tidak mengganggu dalam haji niku, tidak termasuk dalam bagian haji soalnya kan itu cuma sekedar jaluk pendonga, rasa bungain jaluk pendonga, penangkana selamat sehat balik sehat mabrur kan kayak niku. Orang gawe acara walimatus safar ora apa-apa, bukan napa-napa. Cuma negara model lebih utama mana, mending kondure wong Kanjeng Nabi niku mengajarkan hadise kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lamma qadimal Madinah ai ba'da ruju'il haji nahara jazuron au baqaratan. Kanjeng Nabi kondur haji saking Mekah dumugi Madinah, Kanjeng Nabi ngetinggalaken rasa syukure, Kanjeng Nabi nyembelih unta utawane sapi. Niki berarti sing kudune nyembelih syukuran niku cara Kanjeng Nabi kondur haji. Ngaten nggih? Kondur haji afdole kaya niku. Ibune ora gawe acara ya ora apa-apa. Ora masalah. Cuma kan iki kesunatan saking Kanjeng Nabi. Cuma kan kadang-kadang teng masyarakat kewalik. Arep mangkat kaji acara geden-geden balik kaji amleng. Lah kudune pimen apike balike kudu luwih gede acarane. Bahasa gampangnya repan mangkat kaji nyembelih ayam, balik kaji syukur nyembelih wedhus. Repan mangkat kaji kok syukurane nyembelih wedhus, balik kaji nyembelih sapi. Apike kaya niku bagusnya kaya niku. Walaupun orang lakoni ora apa-apa, itu kan kesunatan saja. Nggih. Orang nglakoni ora masulin ora pati ana rezeki, ya ora apa-apa daripada dipelelu utang. Leres? Monggo. Ana rezeki nembe balik kaji damel acara. Namanya membuat makanan arane naqiah, yaitu makanan yang diberikan kepada tangga teparokan cabatir selepas kepulangan dari perjalanan jauh dalam kebaikan. Sang saya adalah tindak haji. Saya tindak haji. Kita kadang kala kualik kerpan mangkat kaji nyembelih sapi, balik kaji nyembelih lele dumbo. Kewalik. Walaupun kalau matur teng awal ora apa-apa. Ora gawe ya ora apa-apa. Ora nana acara walimatus safar ora masalah. Balik kaji amleng-amlengan ya ora apa-apa. Cuma kan kita lagi memamparkan sesuai tuntunan nih Kanjeng Nabi. Leres niki. Masya Allah. Niki. Jadi sing sami sowan damelaken prasmanan makanan nakiah sing sami sowan niku kondahar. Niku namanya nakiah. Makanan yang diberikan rasa syukur pulang perjalanan tepi dalam kebaikan soyo perkara haji. Satu mabrur. Ya gue tambah apik kelakuan ning ibadah niku kula jenengan Allahumma mulane ora luput ganjarane swarga. Sing nomor loro mardud. Kewalikane mabrur. Balik haji malah anggone nganune galangane tangga sang saya mempeng. Ya, nyolonge sang saya mempeng, korupsi ini sang saya mempeng. Niki mardud. Sing nomor 3 makbul. Ya kue haji salah satu tafsiran makbul adalah teng Mekah Madinah diparingi saged pejah seda teng mriko. Lah iya pangkat wis kerepotan sepuh ya kepengine lasisan gawe lase danang tanah suci niku makbul. Allahumma nggih mugi-mugi sing sami aja ya diparingi sehat. Nggih. Sehat saged kondur teng Indo. Nih, niku sing disuwun. Wonten wong kan punya kepentingan masing-masing. Laura lah nyong dongane muga-muga payu nang Mekah. Maksudnya payu kan udah didol. Maksudnya payu teng Gusti Allah saged saya datang Mekah Madinah. Niku wonten mawon. Nggih, niku nggih sedaya. Lah ya wis urip kesel urip nang alam dunya ya kepengene endingnya diparingi husnul
khotimah syukur-syukur saged kapundhut teng mriku. Sing kelangan yen nelangsa, langsung kelangan wong, nelangsa. Tapi sing nglampahi niku insyaallah seneng. Amin Allahumma ya robbal. Monggo mulane jenengan ngencen ngerti takdir mangkat KJ. Ya, sing seru amin. Ana undang-undang. Undang-undang saka Gusti Allah. Al-hajju ashhurum ma'lumatun. Faman faradha fihinal hajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj. Jenengan besok nek mangkat kaji, kuwi nang kana ana undang-undange. Apa? Fala rafatha. Aja ngomong kotor, aja ngomong jorok, aja tumindak jorok. Wala fusuko, aja maksiat, maksiat cilik-cilikan. Contohnya apa? Nyolong kurma. Le, anu kurma didol jenengan nyicipi sekilo. Ya, hati-hati. Sing kaya model kaya niku. Sing nomor 3 wala jidala, aja padu. Ya, aja padu karo bojo, ribut karo tanggane, tudeme dicek sikile marah montong ya dugal aja. Nang kono dijaga mentale. Ora mung lho iya pemen sih lagi panas-panas kaya nikah, kesel-kesel kaya nikah, ya kemudian diuji karo Allah, dicek sikile pemen aja kesu aja dugal. Ya, lepas kang rombongan pimen carane aja keder, aja stres tang mrika leres. Mulane wong ibadah haji orang mau ngasal duwe duit tok, orang mau ngasal fisik tok, tapi mental dijaga. Wala jidala aja padu fil hajj ing dalam ngelakoni haji. Tunggu kita kulon jenengan sami niki Mas Hafid karo Mbak Winda dajilah keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Ana rezeki perke kurban. Ana rezeki tambah-tambah suwe, sebulan, 2 bulan, 3 tahun nabung, mangkat umroh berdua. Aja kepengen maring Bali. Delengnya apa sih maring Bali? Kan kita kadang-kadang cita-citanya lapan mangkat Bali. Baru sumur siapa ya anu dijemur misalnya kayak niku. Tapi ngeledakan nang pinggir pantai apa kae. Ya, mungtume kayak niku. Ya, sumur kan artinya dijemur bisa. Gitu. Jero ya mbok di sumure. Sumur. Ya. Ya, insyaallah. Mangkat Mas Hafid ngumpul-ngumpul ana rezeki kurban. Ana rezeki maning mangkat umroh. Mau dadi ngerti Jabal Rahmah Bukit Kasih Sayang insya Allah. Nggih, maka doa kita karena kita akan diniati monggo diniati ijabatu dakwah nekani undangan hajate keluarga besar Bapak Rosid, Ibu Sulasmi, pengantin Mas Muhammad kalawengi dinane Jumat terus yaumul mustajabah donga sing landhep gondonga niku dina Jumat kalawengi kita doakan muga-muga karena kita niat ijabatu dakwah nekani undangan jurung donga mendoakan muga-muga Mas Hafid atau Muhammad Hafid kali Mbak Winda Istiqomah binti Bapak Sunarto Ibu Nur Hasanah sakinah mawaddah warahmah barakallahu laka wa baraka alaika wa jama bainakum fi khair bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma shalli ala Muhammad. Katuran mudabbirul barnamij ingkang bagi program ingkang keparang mimpin doa kula sumanggaaken acara terakhir kan Hastungkara mimpin doa kula sumanggaaken niki seket-seket. Oh, borongan mawon nggih. Oh, borongan Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin ya Allah enggak. Amin.
اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت أبو لك بنعمتك علي وأبو بذنبي فاغفر لي لا يغفر الذنوب إلا أنت ربنا وظلمنا أنفسنا ولو ترى حمل لنكونن من الخاسرين ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعل المتقين إماما ربي هب لي من الصالحين اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأفعال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع شيطان النبي عندك على درجات وتوفيق بنا بسلغيات من جميع هرتي حياتي وبطل محمد إنك على كل شيء قدير اللهم ربنا تقبل منا صلاتنا وصيامنا وركعنا وسجودنا وتعمدنا وتمام تعصرنا التحية المباركة الصلوات الطيبة لله السلام عليك يا نبي ورحمة الله وبركاته السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله اللهم صل على محمد وعلى سيدنا محمد ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم وبارك وسلم وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين بسر الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك Lapat kula pangapunten ingkang kathah masyarakat Purwa hamba Purwa Dadi khususipun terutama Sura Dadi pangapunten matur nuwun nggih nggih. Sido kare terima kasih sedaya ingkang tansah kula tresnani hormati ibu-ibu bapak-bapak tim hadroh lapat kula pangapunten matur nuwun sanget wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kalamun